Tak kira ngirim opo dong. Tak kira pikir lu ngirim lebas sik. Kandhe popo e. Nggih yo. Wis sego iki. Es batu duwe ora ya. Tak iki ya. Tak tau gawe aku. Dike jus. Batune oke, es nah, ngene. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Manu Hari Official. Iya, rasa lagi tidak kemana. Hai, mulai. Ini dulu, weh. Enggak apa-apa di tidulang. Pentingnya jogu yusek. Eh? Lah, lo. Numani nagi lo, dut ya, dut. Lah, mulai. Wongnya juga nanya tau, weh. Wes. Engke mempercepat lu. Turu wae. Gak mungkin gak petani omah lek iki. Cek. Pantonen. Eh lene anu nang panti. Nyapa? Apa su operasi neh? Su sunirini. Sunirini. Operasi sus muter terus. Lah dia pan kaya operasi dia kena neke batu pedu gitu. Operasi neh. Ki operasi neh gede sus pentu. Khusus muntir. Muntir. Biji lah dek. Khusus kayak muntir kan biar. Rentar rentar. Sus apa tuh? Biji neh rini rini neh bakar neh. Pedu. Cuy, mantek makan lancar sehat kan ya dek? Oi. Seger waras. Seger waras. Rasa reno-reno. Makan lancar makan di ngomong akeh ya apa-apa. Kita mau ngeker ya. Delok ame. Diamput. Ya jale ya, weh. Ya polo kok ditulang ngono. Wong ngene kok rezeki ni. Iya to. Sing gule uwak to Mas, sumpah demi Allah. Gak beli tok terima mbak ame. Dek ora digagal. Nomor dhuwit iki cara wong iki acting bangne. Wang-wangnya kakek kerol, delok model. Yang penting nanti kirim pen terus. Klek, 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 klek. Coba interogasi parah nih kono neng. Nih, klek. Parah di belakang kayaknya guyu sih ngomong terakhir lah. Ngobos. Takon nutup pipi, aja guyu sih, aja guyu sih. Ngobos. Aduh, aduh. Ya Allah ya Rabbi, astagfirullahaladzim. Panas guys. Ini para ya men burung. Cuaks. Ini guys. Ngopi saya santai. Sana ditrasik nih. Sana ngantuk, sana ngantuk, sana ngantuk. Sopo sing ngrasik nih? Sajane tadi dilon. Bukan tete aku bukan gawe dang. Iya, kok ora wis dirasine cetek rong ngono lho, Mas. Ya, krek. Lu kayak tak telepone. Nah. Kopi. Hmm. Dadi wong malesak. Tong gelo wis ngono. Luka, luka. Sudah tau yurung nang yo. Sing niki engko LS tok tok ya. Kanan kiri tok ya. Ora kawalane. Gak tok. Maju mengarep tok. Tok. Tapi kan tok. Jadi kan tak lek kan juga. Jadi kan tak. Nguri nempel. Apa? Kayak dhasik wong ngelu ki lho. Apa kuwi? Kok kuwi lho. Kok kuwi lho. Lagi. Tapi ki iso kene kok. Gak iso, aku gak bakal kopi aku kok. Tapi bu, terus yang gue tinu eh kok eh. Iya, gue tinu eh. Bobi ni, yuk, jadi hari pas. Ya. Yo. Wih, air pas wih. Siapa kui? Kui siapa? Siapa kui? Siapa kui pak? Siapa? Undang lah, mana mana. Ica kau Jepang setahun nih kono. Di Indonesia yang betul kui, bar Mas Yun kui. Tenan no, aku. Apa Mas Dewa jadi video klip loh cawe. Nengune apa? Mas Do. Kui kan gara-gara aslinya viralnya bisa kan nyanyi lagu gitu. Kleru gitu. Panas sih kenang-kenang guys.
Ya mbok bareng sak sore niku. Heeh. Nang muntal nih lho, Mas. Tutup yang ngomongin lah, kalau misalnya terus nareng ngeles piye. Tapi ya pas itu. Rasanya piye di Indur di? Apa? Isis tapi ya. Isis apa? Lah mesti ngarepe Pak Putih ya. Pokoke. Perlu apa isis? Ngono setan penak ngare anune kok. Setan aku terak sing ari isu ya diblah kok dari kono. Sing ya suwine. Ya skaporting kan pengen skaporting. Tapi menak kono ta. Ya nyepati skaporting. Nyepatine. Jadi wangi kurang ngerek kamu sabta. Masa dia nasi ngitung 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 bakulmu kopi lho bu, teko lho kok nuk tinuk tinuk jadi oh iya ini pas ya buat tinuk ini ya sama ini lho ini gara gendut ini gara survei survei teh wih teh wih aku yuk tambah sitok tau oi. Yo gak dapuk popo sini asli lagi. Dapuk jalo wedang. Eh, eh itu juga loh. Yo komplit ya. Yo sudah bahaya sih komplit. Apalah nih ngono. Sekarang. Pacar masuk bu. Jadi sopo pak. Ambil limun nih nak. Lho, lha surut to kayaknya? Nang loh. Ya aku to. Apa tak aku stok teh kali. Eh, Pak Ji. Eh, asu kan Ji. Ji. Mau kopi nih, Jil. Kopi pahit, pahit. Hah? Pahit. Seneng. Balik enggak nyang tadi? Balik nyang, balik. Mandi. Bismillah. Sepuluh dino mau bro. Iya. Orang yang nak tangkap itu likur, baru likur. Likur, likur, telur ulo, loro, papat, tekan terus tapi terus semelas, serelas, terulas, enam belas. Kalau mau meri pak sih. Iya, meri apa? Aku tulang mana pandi gue pengen. Oh, ngono. Tarik ngono. Oke. Pandi, mau rekor. Pandinya pengen doe. Tidak ada tulang apa kok? Eh, sih. Kilo. Menang-menangnya mesra. Badut. Hmm. Tulang apa kok? Tidak telek pandi. Ngono ya kan? Siapa kami ya? Yeah. Pedi. Tulang mana kau ya? Mending. Ini loh. Pak Adit di tulang mana orang jalan upah loh. Dia kau itu upai loh mau. Pandi ini diupai satu saya udah tulang mana mau? Lu gelem tuh aku. Iya. Kau mau sih deh. Aku deh. Mau. Pakai gendut. Ya. Lagu ini mau terang kafe lu kayak loh. Kau menang deh terang. Tampot. Tampot. Mau mau tak sapi ring. Kalian paman yang bisa juga. Tik. Ayo murah. Tik. Tapi gantian murah. Gantian murah. Tak kira lah gantian itu bilang apa? Bilangan. Dulang amra sa suwe dhewe ora berbuat ngene. Apa pedang bar eh. Nyantai-nyantaran opo piye? Oh ngisro. Eh ngisro weh gak sah. Suroto ngisro eh. Kene gak opo ya dadem ning idul. Ha iya. Karo ngetes genjot. Eh karo ngetes genjot piye? Gak sah weh gak sah. Enak-enak surut tuh mantan kacanya weh. Gajah modo gitu. Langsung makan dulu. Gajah. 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 Gajah.
Lah cacah iku ben macak anu kabeh. Piye wae opo ngono opo. Walah kono sik legi yo kene pait kecut ya kowe. Wong mulai mau cepue nunut ora gem nukone bakso malah nukone ngono. Oh, ngono soleh nganu kok Pak Jeplak Pak Jeplak kae. Wong-wong iki sik legi ya kene kecut. Legu. Sampai saiki sik legi. Karek kecut. Lah sok ben piye? Judul ora ra judul berarti ya padha legine. Iki lho, jelas lho. Ngalah wong semoko ngene gawe iki saetik lho kek sik akeh. Apa neh? Lu apane? Heh? Lu apane? Dik jus lu enak kuwi. Karo es. Bose. Pasang dikor karo jebul cah iki gedek nang mana karo mana ngawur sehari saja ngawur em sapa piye ngawur kertas gendut lho maksudnya oh iya endut ge popo tak balik ten go piye data Pak Unimu iki kok aku tak meneng tak pateni sik pasang dikor sok tanggal piro boleh mau kenal piye roh aku ora diomongi sithik omongi kowe no. Ora diomongi tanggale. Oh, keren iki. Ora diomongi tanggale. Arep dolane rakrian gak sedo. Heh? Arep dolane yayan gak sedo. Gak sedo bae arep ya buang. Rian terus minggat aja ta. Heeh. Cek neng story demo yang video cewek ya mu. Biar iki. Dan. Dolan. Kur. Ireng-ireng manis sih Mak Jame sih ya ta. Iya sih. Kuwi. Ireng-ireng manis. Ben durne besokan. Pomo kete kerjane iki ben durne. Mak Jame sedhi. Legi. Aku kecut. Pomo jone iki piye? Apa manak wis kerjane iki wis tak kerjane iki ngono ya. Kayak banter kok. Anjar mudun aku. Bajak iki gawe racing lho ning Thailand e. Kayak bajak sanso gelis. Oh, wis barat mulus sing panas kok. Anjar mudun gak neh HP-ne. Tak pedot kok. Lepo iki ya. Ngene lu kayak ngono teko ndi soalé. Bahaya, bahaya. Lepong, lepong, lepong. Lepong isar lagi. Yuk, gerokan. Ini nih, gitu.